Mabes Parker musiknya Indonesia. Ngamen butuhku susu Karo Pampers. Aku pancen wong ra duwe Isin. cari sing mbok aku sing bagus dhewe. Jasaku SMP pengalaman ora duwe paling enak rapi wae. Aku rapi, aku kenal wedok. Kenal wedok irunge rodok mekrok. Setengah tuwa iki awak lagi bosok ra oleh duit saka simbok pengen nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh iya, Kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, Ke dukun Jombang, dukun Jombang ora mempan, ke dukun Ngawi. dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyeploke enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan Bung, jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan Bung, jangan membaca lagu larangan negara. Semangat untuk teman-temanku semuanya. Iya, Sing jek ngamen, sing ngamen muga-muga dan penak uripe. amin. Iso live session cover tur tetep izin lagu. Alah alah alah. Wis tuwa. Umur semene jan lagi lucu-lucu nih. Semen ya intro ini ya. Ayo Mas Hendra. Aku pancen wong ra duwe. Jare simbok aku sing ganteng dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe paling penak rabi wae. Aku rapi, aku kenal wetok. Kenal wetok irunge rada mekrok. Setengah tuwa awak iki lagi posok ra oleh duit saka simbok arep nyambel renek lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin Mikir apa? ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, Ke dukun Jombang, dukun Jombang ora mempan, ke dukun Ngawi. dukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyebloke enek bocah ayu dhewe kaworene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, dikebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya hanya narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku potret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan Bung, jangan menghisap sabu larangan agama. Jangan Bung, jangan membaca lagu larangan negara. Yo ngene iki gawelah session iki yo izin lagu barang. Yo ngono ki yo do ditonton yo. Ditonton. Ini dia kesel kemerinek ini. Yo ngono barang. Ngene iki nek ora izin yo dilamar ke polisi. Lah, Bahaya.
Oh, iya. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Kusumaning ratri mung sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangarina Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mas Dewa, Nggih. sampean ngerti ora? Kembang Kusuma Wijaya kuwi. Apa tuh? Kembang kuwi istimewa, Mas. Mergo mekar mung sawengi, ayune ya mung sedelo, tapi iso ninggalke kesan endah sing angel dilalekno. Allah, Jos. Sekti tenan ya. Sekti tenan Kusuma Wijaya. Jos. Longing mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane dadari ngambarung sasmita sang kumbang wewayan rasaku cok sarinen kembyang sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana antareksa hamimbui ayu sangarina Kusuma Wijaya. Mabes Balger lagi. Musiknya Indonesia. Indonesia. Jan apik tenan ya kembang Kusuma Wijaya. Tenan Mas. Ayune pol. Mekare ya jan tenan. Yoi. Siap ya Mas Alan ya? Siap no ready bosku. ACC. Sikat Mas Dewa. Mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulane dadari
ya kaya kembang Kusuma Wijaya Mas. Ora perlu suwe, tapi tekan hati go selawase. Jan Sekti, Sekti tenang, Kusuma Wijaya, Mabes Burger. musiknya Indonesia. Saya golek kembang Kusuma Yo, Wijaya. Yo, langsung. ready Karang gas. Kusuma, yo. Mabes Burger. Jadi orang sabar itu disayang aku. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nasu kabeh iso, rasa kudu nganggo mah cucu emanen paras bagus pun ndak beto karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen tereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelai ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entuk, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bebrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Solusine wong wedok sing tantrem ki gur siji. Gur butuh wong lanang sing tentrem. Mabes Burger musiknya. Ayo lo Mas Niko. Cintaku mbok ya sampun le nasu kabeh iso, rasa kudu ngombe cucu emanen paras bagus mundak ketok karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Sayang ngapunten saestu, yen tereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entuk, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bebrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Sayang ngapunten saestu, yen tereng saged nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal entuk, sayangku ora bakal koyo senajan kanane bebrang. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Aduh, piye iki?
dompet kotong isine mong KTP karo kenangan sing bosok-bosok. Hei, ayo mangkat. Ning ngendi meneh? Iki nembe ungsum sumbangan. Sumbangan terus. Ayo melu ra. Wis aku nitip sik. Loh, nitip apa? Aku tak nitip donga sik ya. Kok donga iki piye? Kowe ngerti dhewe gajiku ki ra sepiro soalé. Aduh. Wis nyanyi sik. Iya. Gaji ra sepiro iki. Gajiku pancen ra sepiro. Mung cukup nggo mangan saben dina. Yen awakmu maksa jaluk warna-warna ngapura aku sing durung iso. Gaweanku jan isih ngene mangkat kerja esuk balik sore ojo mbok padake karo sing liyane kabeh ana jatahe dhewe-dhewe. Aku njaluk pandongamu kanggo semangatku ben ra gampang ngeluh. Coba rungokke omongane kanca-kanca sing nyepelekke wis mbok jarke wae ora melu ngurumi ora usah nyacati mergo awak dhewe iki sing bakoni. Rasa mbok kuku rasa nesu tonggo-tonggo sing itu timbangane paku ora melu makani ora usah kemaki mending ayo ngopi karo cerita nabi-nabi. Kira-kira kapan ya seniman kuwi duwe gaji bulanan? Gaji bulanan, gaji tetap. Nah, Yo kapan? ya enak. Muga-muga sesuk presiden iso ngabulke. Amin. Amin. UMR Jogja munggah, Semarang munggah. Jawa Tengah Jawa Tengah munggah kabeh. Munggah kabeh. Ben penak uripe. Aku njaluk pandongamu kanggo semangatku ben ra gampang ngeluh. Coba rungokke ngomongane. Coba rungokke ngomongane. Kanca-kanca sing nyepelake wis mbok jarke wae. Ora melu nguruni, ora usah nyacati. Mergo awak dhewe iki sing lakoni. Ora sambok kuku rasa nesu tonggo-tonggo sing itu Timbangane paku ora melu makani ora usah kemaki mending ayo ngopi karo cerita nabi-nabi. Yo ngopi yo. Hah? Ngopi. Ayo. Lah, duitnya? Kamu yo jane iki amplop kotak.
Ya wis ben tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati. Pesanku mung siji sing ati-ati. Iso kumong mandem esok tekan sonten. Mergo sadar diri kula dudu sinten-sinten. Yo wis ben mung pendem rasa sing ono ing jero dodo. Tetep tak dongakno uga urip mulya. Iso kumung miwon uga ora kentung cekal semanten moto. Waro Widowati. Sepurane nek aku boleh dalan liyane ya. Wis kulino kowe ngono iki. Wong ngono butuh soalnya. Sopo sing kuat nandang kahanan. Sopo sing ora krasa kelangan. Ditinggal pas sayang-sayangi, pas lagi jaru-jarune, kowe milih dalan liyane. Sopo sing kuat ditinggal lunga. Sopo sing atine ora lara. Kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati. Dewe wis ra dadi siji. Yo wis ben tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati. Pesanku mung siji sing ati-ati. Iso kumong ndang esok takkan sonten. Mergo sadar diri kula dudu sinten-sinten. Ya wis ben mung tak pendem rasa sing ana ing jero dada. Tetep tak dongakno muga urip mulya. Iso kumong nuwun muga ora ketun cekap semanten matur nuwun. Pelaku-pelaku neng Kutha Bantul. Cakep ngono to. Pelaku-pelaku neng Kutha Bantul. Aja lali mampir Magelang. Tresnoku wis mantap betul. Yo. Jebul kowe wis duwe iya. Aduh. Numpak motor bane bledok. Cakep. Sepurane bos. Sopo sing kuat ditinggal lunga. Sopo sing atine ora lara. Kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati. Dewe wis ra dadi siji. Ayo, yo wis ben tak lakoni nganti sak kuat-kuate ati. Pesanku mung siji sing ati-ati. Iso